ana lali janjine, Tru. Wis leren Gong leren. Leren piye ora usah wedi. Semar ki ora bakal teko rene. Santai wae. Pakanane pancen sun. Seneng aku kendangane seneng tenan aku. Sak tuku tangane kuwi. Lho. Tangane arep dituku tenan. Ayo terus ya. Gong leren Gong. Kiyaine teko. Macan po. Udu. Kiyaine. Ngapae kowe? Nyanyi cara irian? Ora. Lereno. Nolea. Nek nganti kowe ditendang utawa diantil, aku ora tanggung lho. Mengo. Kon mengo? Heeh. Ora usah banter-banter le mengo. Coba kowe mbiyen dek sekolah dilatih baris to, Gong? Ayo dilatih pramuka. Oh, pramuka. Pramuka. Coba nek tak latih. Siap, gerak. Jang depan, gerak. Tegap, gerak. Istirahat, gerak. Lho, Istirahat ki tangane nang mburi. oh iya Dik lali aku tak kira nek kon sare. Ora kok. Istirahat, gerak. Tegap, gerak. Balik kanan. Gerak. Modar ora kowe. Mundur. 21.000 langkah. Gerak. Ning arep mlayu we mundur 21.000 langkah. Katene adoh banget ora. Pripun, Pak? Kon rene ya. Dundang bapak kalau. Hah? Dundang bapak. Aku ora melu aku arep bali aku. Ayo melu kok arep bali piye to iki rombongan grup arep bali dengkul mulacet. Aku mesti dikeplak kok. Ha dikeplak wong kurang ajar kon leren omong ini. Samgrak. Wong tuwa disiapke. Anak-anakane pancen. Do kurang ngajian. Nggih, Pak. Nggih, dengkulmu mlocot. Kowe nak didhawuhi njaga ndaramu to. Ndara laku ta apa ngambang malah sak kepenake dhewe. Nek nang apa-apa piye? Welinge ndaramu ra. Semar, kowe tunggu ana ing gisik samudra, aku tak topo ngambang. Nek nang apa-apa, aku kandhanono. Lah kok malah do gubuk asmara dengkule atos. Petruk, Pak. Bagong, Pak. Mboten ning Pak. Kula ora seneng gubuk asmara, Pak. Seneng kula uler kambang. Sinom Parijata. Jineman kathok lure, Pak. Klambi. Hah? Klambi lure. Ale mari watuk, Pak. Kangen. Mari kangen, Pak. Kula mboten tau seneng sing gedombengan, Pak. Ora perkara gedomnya, ora perkara sing iki kowe duwe tanggung jawab. Nek nganti ndaramu ana apa-apa piye? Nek nganti ndaramu kesilep ning segara piye? Bapak, kula sampun siap baju pelampung, Pak. Baju pelampung nggo ngepruk ndasmu iki kok. Baju pelampung Kowe aja ming do tengok-tengok nang kene. Ayo do ditutke kae lho. ndaramu saya adoh lek kemambang ning segara. Sing wigati tetep ketok, nek nganti ora ketok ora iso diawasi to, Le. Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Wangge mongko nek kersane Bapak di cangketi ndara langgenipun tapa wonten ing samudra. Ya aja nganti kaya bocah cilik to, Le. Semareka den prayetna semuriris. Oh
Oh bumi kuncing langit kelap-kelap katon lirkin saking risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur saya nengah laku ning lembuan dini nggone ndak titi supaya aku ketok-etok laku prihatin semedi tapa mangambang ana ing samudra anaken suku ning arga imawat mongko saya kusaka kene tak wis padake saya katon citraning Kakang Janaka nggone laku tapa ngambang ning tengahing samudra wantren ngendikane Kiwang Pikulun Pandhu Betari Durgaya Kanjeng Ibu yen wis katon wujuding Raden Janaka aku kena nglepaske pusaka jemparing ingkang wigati dadi sarana patine Janaka mati laranging jagat ana ing tanganing Dewa Srani. Palugon laguning lekas Lukita linuting kidung kadung kadereng ngomong membangun manah rahayu enten apa Den kok sampeyan kontal saking tengahing samudra dawah wonten gisiking samudra Gus sampeyan iku satriya digdaya kenging napa kula tak nyuwun priksa ampun kendel mawon. Ndara. Gus, lho. Lah kok dada sampeyan tatu kaya ngoten iki mriko. Aduh. Wah, wis eneng napa, Pak? Ya dadi kaya ngene iki eneng apa, Pak? Napa, Pak? Ndaramu iki gawanan ning ngarepe Sinuwun Ndarawati golek ana pit nggih.
pati Ndugamana. Tatune ning dadane ndaramu. Lah kok wujuding kaya tatu gegaman. Tak tontone sapa sing tumindak ora prayoga ya. Brahmara mangus wamya ngambreng kadi karunaning kaswase dosang gandha astrat maca lengleng lalu mangulati Tara iye lah kok persasat kaya wis tepung gelang kekalangan kok ora pinanggya kelawan kadangmu manengah wah apa ya mokal kedadiane yen to Bathara Naradagara nggone paring pangandikan Iwang Pikulun Kanika putra ora bakal goroh nanging mbok menawa pun kakang lawan Si Adingeng kurang permana ngupaya kelawan kadangmu manengah lho sapa kae mlayu-mlayu Mobang mangarana kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkan negara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pine panca Petro nggih eneng apa Petro sekawis kula ale bapak ale Bagong nunggu ndara anginipun lampah tapa ngambang wonten ing seganten ndara kontal saking tengahing segara Jawa wonten gisik ing samudra sampun kados mekaten kawontenanipun latri mirsani den dadanipun ndara Janaka tatu gegaman lho Kresna kakangku kena ngapa adiku lanang Janaka wah getih tetes-tetes saka ndodho cetha yen kuwi tatu gegaman wah apa ora iso diuripke adiku Werkudara sabar kusik to Janaka durung titiwanci tekaning mati mula mesti iso diuripke kanggo pusakaning pun Kakang Sekar Wijaya Kesuma gage Ungkulana Janaka aku ora bakal betah nyawang Janaka wujud kaya ngono. Ya, Dimas tak ungkulane Sekar Wijaya Kesuma. Arjuna wonten maring adawu Si Adilu sang lunga saka kasatriyan dados ganeping kanugrahan nami sasmita binejawata badhe matedhaken kanugrahan lananging jagat lan curing bawana kanthi lampah tapa ngambang wonten gisik ing samudra anakan sak ngandhaping gunung Himawat lah kok Si Adi kontal saka segara mrapting gisik ing samudra mongko ana tatu ning dadamu apa Si Adi ngerti sapa ing tumindak ora prayoga? Koko Prabu, kula mboten enget menapa-menapa. Enget kula sampun dumugi wonten ing papan mriki lan sampun paduka usadani. Anggenipun ingkang rayi nandhang kados mekaten. Wiladala Petro, Nun. Kowe ngerti sapa sing tumindak? Culika karo adiku Janaka, mboten. Lho kok sik to? Lah kowe iki ngopo? Kowe ora dikon tunggu to? Nggih. Kowe nganti ora ngerti. Lah kula mau lagi gubuk asmara. Kula lagi tetembangan. Senengane kok ngunek-unek sampe enake dhewe ora. Kula ora ngerti, bapak ya ora ngerti, Gareng ya ora ngerti, Bagong ya ora ngerti. Ngerti-ngerti Ndara Janaka kontal dawal teng ajengane bapak. Bapak terus bengok, iki eneng apa?" Terus nyeluk kula kali Gareng, Gareng Petruk,
Dadane ndaramu kok tatu gegaman. Terus kula beto mriki niki. Mboten pripun-pripun, mboten ajeng pripun-pripun. Kula niku ora ngerti dodok selaing perkara. Lah kae bapakmu mlayu mrene kae nang apa kae? Semar, kula. Piye Semar? Panjen. Kula sing kurang permana. Bareng kula titip priksa, kula tiling-tilingke paningal kula. Enten sing ngembari tapa ngambang ndara kula Janaka. Mboten pangling Dewa Srani, ning kula kok gumun Dewa Srani kok kekuatane meh padha ndara Janaka. Jebul sareng kula waspaosaken Dewa Srani nitih Lembu Andini. Lho. Lembu Andini titianing Sang Hyang Wiguna. Bathara Guru, nggih. Nggih Dewa Srani niku mbok menawa sing nibani pusaka kalih ndara kula ndara Janaka. Sonek iki nek omong ki nganggo alon-alon, Mir. Kae ndara Janaka nesu duka. Sampeyan muni Dewa Srani sing dadi jalaran ndara Janaka kontal saka samudra. Brubut mlayu buanter banget. Piye kae urusanmu lho Semar. Nek kowe ora iso ngendhake bendaramu kowe sing tak luputke. Den, mangke riyen ampun kesusu Ndara. Kesusu Ndara. Mengke ndak mboten prayogi. Kurang ajar. Ngelimpe karo Janaka Dewa Srani apa wis atos balunge wis ulet kulite. Konangan Janaka aja takon dosa tak kendharat mestakane. Mangke riyen. Niki nek mboten dicara mboten sae kedadosanipun. Kudu kepiye Kakang Semar? Sampeyan manglepaske jemparing, ning sing manglepaske jemparing ampun ngener Ndara Dewa Srani. Sing mang jemparing Lembu Andini. Dewa Srani nika nek ora nunggang Lembu Andini ora iso kemambang teng segara. Lembu Andini iso ilang, Dewa Srani mesti kerem. Niku wis dadi hukuman ingkang sak murwat. Mati dening aku kowe Dewa Srani. Tobat. Kanjeng Ibu, mbok menawi kula sampun kadenengan Kakang Janaka ketitik Lembu Andini dipun dawahi jemparing wangsul dhateng Suralaya. Kula sampun boten gadhahi pangajeng-ajeng saged pikantuk kanugrahan. Kowe aja ngono ya, nggih. Mula ta gage sawangen. Pusaka kuwi kedadian saka Hyang Pikulun Jagat Girinata. Janaka lepasana pusaka kuwi yen lumrah Janaka bakal tekaning pati meneh. Mati kowe Kakang Janaka.
gaping gati risang Nayantaka. Sumerep cumloroting jemparing lepas saking astanipun Sang Dewa Srani. Graita bilih menika ngkrayi Sang Manikmaya sigra cinandak punang jemparing. Hot! Hey. Lho, Pak. Kok lucu jemparing kok tok cekel kaya ngejak melayu kaya arep uwal. Iki jemparing ampuh. Lho. Tak rada mundur ah. Iki nek ra tak dekep ngene iki ndak obah wae. Kedadian saka apa, Pak? Aku ora ngerti. Ning iki kedadian mesti saka wong Digdaya, Petruk. Lah terus ndaramu Janaka jemparing iki tak bantinge, ndaramu atur ana tindak mrene. Oh ya. Hot! Tenan to Manikmaya. Inggih Kakang. Kok mbantu karo anakmu. Mergi menika anak kula atmaja kula kena ning penjaluke anak ki tintingen petungen dhisik. Nek penjaluke kuwi becik apik turut ana, ning nek ora prayoga ora becik elekno. Kuwi wong tuwa sing apik. Wong tuwa sing iso mulang karo anak. Nek pendak-pendak anak duwe penjaluk ming tok uja wae bakale ora bakal dadi anak sing apik. Nggih. Kejaba saka kuwi kowe wis mengeng karo dak. Jiwamu minangka dadi dewa. Kowe arep menehake wahyu Purbanirat marang anakmu merga kuwi turunmu. Kuwi jenenge kowe mbanci ndhe mbanci ladan. Kena kowe menehake wahyu marang anakmu. Ning aku sing ora trima merga ndaraku wis nuku kanthi tapa brata. Wenehna wahyu marang atmajamu ning dina iki kayangan kudu tata-tata nampa pengamuke Semar. Ning yen kowe iso maringake wahyu marang ndaraku, kabeh keluputamu tak apura ora tak aturke marang ngersaning Sang Hyang Padawenang ning kowe tak jaluk baliya dadi dewa sing apik ning kayangan. Nek ora iso dadi dewa sing apik, aku sing arep ngapikke kowe. Nggih, Kyai. Menawi telu mekaten monggo kula trimi nampi wahyu Purbaningrat. Sumangga anggenipun badhe nampi anak kula inggih wayah kula pun Janaka. Kaya ngapa men ditampa ndaramu, Nduru? Tobat Kakang Semar. Iya. Kowe iki mesti ngumbar wisa. Kowe iki mesti ngumbar awata angkara. Durga. Arep ngapa kowe? Nyuwun wahyu badhe kaparingaken dhateng anak kula pun Dewa Srani. Wahyu wis mapan nanggane Ndara Janaka. Arep mbok jaluk to. Ayo, langka ana Semar. Kula mboten wantun. Nek ora wani bali. Kula nyuwun wahyu, ora eneng wahyu. Wahyu wis mapan nanggane Ndara Janaka. Bali. Inggih. Ora bali. Ora bali. Ora bali. Ora bali. Inggih. Ora bali. Ayo. Kakek kok sarung kok disilake lho. Bali ora? Inggih, kula wangsul.
kados pundi Kanjeng Ibu? Bali sik ya ngger sesuk tak goleke wayu liyane purba ning rati sik akeh ngger. Arsa madangi jagat tumunguk-munguk paneng sapucaking wukir marebak bangsu miret keneng soroting surya mega lan kunung-kunung woi wah wahyu pun mandhap ingkang rayi sampun pikantuk kanugrahan Ndara purnaning gati dalu menika mugi-mugi sedaya manggiya katentreman manggiya kabagyan nampi barokah ing Hyang Mahanasa sak pengker kula mugi-mugi mriki pinaringana katentreman karukunan kabagyan kebagas kewarasan niring sambikala mboten manggih halangan setunggal menapa Ndara wah iya suminten bakul tela cekap semanten crita kula dalu punika. Menawi wonten lepat kula sak kanca nyuwun mangapura nggih Den.